Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel program Sebagai Malam pemirsa. Apa ndelok bandarane kemudian udah nek guys. Wawang do muter mbak-mbak do. Yo, kita muter. Karena ayo tim muter ono anu palangan sport. Tapi aku main rapal kene pemirsa. Mendung. Kita kembali iki perlintasan pemirsa. Iki jare tanggoku pamen nang kene iki lho pemirsa, tandu gede nih. Jadi ngairi pam seluruh desa Kapuan iki. Siapa bisa sing takok, "Mbak, ini gimana sih, Mbak? Prosesnya aku ora mudeng, Mbak." Pasang langsung ngene terus dadi. Iki jalan sore. Ora ketok semingine mendung. Iki pemirsa. Musim kemarau kok. Ini kemarau basah jare BMKG. Tumbas apa dek? Tumbas. Bakolnya kok ya sepi. Masalahnya nganu. Kita boleh aneh. Kita kok mulai mendung peti danau gerimis pemirsa. Tak patenane sik pemirsa yo. Ngandan arep pakai manci mengsek sego wadange entek ono pitik kabeh. Walah. Lali pemirsa. Kayak ngekek man kucing. Ayo ngosek meng, tak pekno sego meng. Aku yo ora golek. Yo. Aku tuh jangan pemirsa. Silaku migren. Aku kondo Mas Santo, aku tuh jangan ya, wis tok Bu ya. Awake ra genah. Anu aku. Kayak macam pemirsa. Ya aku ngontenku sore lah, aku kan ya pemirsa. Yo aduh, tonggo dalam arti yo lek yo apa jenenge kadang yo mijet nang nggone wong terus kadang kalau tutupan kadang metu ning ndi jagongan ning ndi lah aku kadang metu sithik bareng ngonten iki terus istirahat terus omah ngono dadi piye ya pemirsa yo dolane sih dolan cuma kadang kalau nek nang omah dhewean kan nek gak dolan kan jenuh pemirsa. Jadi niku terus anakku takjak metu. Metu deh, jak metu. Iki kucingku tak tukokno pindang. Sik meng, sabar meng. Iki pemirsa tak remetno. Kucingku lesu. Wis toh, mangan. Tak singgah ini. Lagi makan pemirsa. Ini pangan meng. Apa sayangku? Kenangan pemirsa.
Iki pas ngonteni maghrib aku bar sholat tak tanggal sego. Ngelas sego pemirsa. Jare nek ngelas sego ki kadar ya gula dalam nasi ku medun. Malah enak sego wadangan yo. Mari aku anak pemirsa, anakku nek gak sego hangat iki kadang gak gelem. Kok masalek bareng wi. Ibuku mesti teh sego hangat. Pas zamane delala pas konslet, ibuku nekat adeng nang pawon. Lah sesuke lagi tuku magicom. Kuwi yo kudu anget iki. Ambek ngelarno cucu pemirsa. Nek melocot anget tenanan yo. Wah, sumuke mbah piye pemirsa nggone pemirsa sumuk ora? Pokoknya jaga kesehatan ya pemirsa iki. Sume iki gak iso diprediksi. Kapan besok tangi kisuken kowe kudu blokean. Kudu masukan, kudu umbuh. Sumuke ra kaprek tak lampuku tak pateni. Piteke ben ora tukaran, namen tukaran ae pemirsa. Kuwiran. Wah, ada email lali urung tak balik. Suara pemirsa. Oh, wes mau kita selesai gini pemirsa. Ya iki situasi malamnya pemirsa nang gini. Cucu lagi main. Mendung. Mbak Eka kok kendel aku nek ra kendel terus piye leh, Mbak? Yo. Bojoku rezekine anane nang kono. Nyopir lowongan kerjaane yo nang kono, bojoku isane nyopir tok pemirsa, aku iso blonjo beras bendinane, tuku sayur bendinane, sayuran, lengo, ya, minyak. Ki aku sematur nuwun karo Gusti Allah. Pengen buka usaha apa yo urung modal pemirsa. Bingung apa mergawe apa pemirsa. Nah aku ki wis mari omah dhewean dadi yo kerja ning jaba wis ra iso. Pengen dodolan ki yo golek modal sik. Carane yo suatu saat nanti nek wis anakku wis mentas wis gede-gede aku iso dodol nerusno ibuku sok mben. Tapi yo bingung wong kehidupan yang Jepang mek nang Jepang ku beda adoh. Ya paling gak sampeyan tetep nggudak dodolan nang Jepang sok mben. Nek duwe rezeki. Nek anak wis gede-gede pemirsa, nek ngene iki urung iso. Pemirsa kehidupane. Aku yo dolane yo nek pas gawean bar kabeh, nek pas gak duwe kegiatan penting ya ana urusan penting sore niku wis santai. Kadang memang gawean bar kabeh ngopeni anak wis bar kabeh ngono terus kadang kalau aku kadang-kadang setengah jam iki lungguh nang kursi ben awake ya ono lerene. Masih rumah tangga iki ket esuk nang omah dhewe ya. Iki gak ketok pemirsa. Ibu rumah tangga iki gak bayaran gak ketok cuma walah buat para ibu-ibu tetap semangat siapapun, entah iki saudaraku, entah dulurku wedok, entah siapapun wong tuaku, mertuaku, mbok deku segala macam sing sebagai ibu rumah tangga tak akoni kalian hebat. Aku yo belajar banyak pemirsa. Yo jenenge ya iki mbek cerita-cerita pemirsa ya tak tambah durasi. Lah iki mang asine gak sengaja, ndelok aku kok yo sumpek. Sore wis kegiatanku sebar kabeh. Terus metu lah. Yo gak golek apa-apa. Jajane cucu wis ana. Kabeh yo wis ana, wis pengen metu golek wong Jawa. Terkadang jenenge wong ki yo
duwe permasalahan di ujian kadang kala pengen delok wong njaba tuh ngono tok wis metu mubeng wis kadang mubeng linggo ora sampe tekan Gadun gak wani nek gak mbek Mas Santo wis tekan Linggo balik nek gak ngono lewat tekan apa Cabean ora sampe tekan Cabean ding tekan Mangkot balik ngono wis pikiran tenang kadang nang omah ngulek ngene aku duwe iki aku duwe rencana iki ya Allah aku duwe cobaan iki misale jenenge wong wis pemirsa kabeh iki duwe cobaan cuma kan setiap orang ya kayak wong ngoten iki kan aku seharian aku nek ceritane kabeh tak critakne yo saru yo kadang kalau nek wis tak tinggal metu nek ya nek sore ini memang aku gak wani dolan merah kaya nek mendung ngono yos terus ngono kuwi lah pemirsa wis metu nanangno pikiran wis ngonten aku yo ngono mang bensin yo isek apa ya tuku apa wis mubeng tok aku yo kadang-kadang ngono kuwi pemirsa delembeng nek nang merah ki aku nek awan apa esuk apa bayar arisan aku ambil dolan kadang kalau ngoten kadang yo gak kadang kalau jagungan karo Mbak Isma karo Tante Deni karo Mak Eno kadang kalau jeneng wong ki kan kadang kalau biasa omongan aku terbiasa ning Jepon nganu jagungan nek kene iki leng ya nek pas gak dolan yo tengok-tengok omah iki sing tak jek omong sapa yo maksudnya iki wong dewasa no pemirsa nek karo anak kan paling ayo Dek mama ayo Dek mandi yuk ayo mandi yuk ngono nek karo padha dewasane kan aku gak ono sing tak jek omong lho pemirsa dadine kadang kala sumpek metu ra ketang omongan karo Kasil Alfa pemirsa ya tak tutup ya iki mang ceritane jalan-jalan delala kok yo mendung semoga-moga aja sampai banjir nang bloro ya pemirsa bisa aku yo ndongakno soalnya bendungan kampung halamanku kono ki yo ngono banjir gak sampai banjir omah debite gede dhuwur debit air pemirsa terima kasih tetap semangat untuk kali Pak Jolali like comment subscribe terus games gabung anak-anak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.